Imam Syafi'i ya sini kayak kue nabi turu raiso. Tapi kan mikir utang, mikir kasus-kasus semua. Imam Syafi'i nabi turu raiso perkara ini antara nih buat direling pangeran. Wong kok abe turu, kok aku ralali pangeran. Tapi wong kok ora turu, kok aku rai istirahat. Jadi tak kelap tuh. Kok berdorong jauh gelibakan, nabi turu gelibakan. Tapi gelibakan Imam Syafi'i loh, coba yang nongol kue. Kulo gelibakan raiso turu gusti mergo eling jenengan ubenan nafsi antara jiwa saya wan nafasi lan ambekan kulo disa ambekan dadi tasbih ambekan dadi tasbih mlane naumul alim tasbih turune wong alim tasbih rokok kowe betul rokokan rokokan terus rondok mantuk nganti tangane kopok terus wiridane gak sowan wae waduh innalillah tenan kok ono wong urip ngono ya wis ra bakat wali dia Pak.